Kok kaya nggono apa senengane iki? Loh, saya. Kowe iku njaluk ora bagianmu. Dikasih request ya. Mungkin dari Mas Irfan boleh ikut monggo. Ayo Mas Irfan. Ayo. Iser Towik. Ayo kene Mas Irfan. Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda. Aku males karo kowe. Kowe ninggalke aku menting ge wong liya. Soale ditransfer 5 juta. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesak ning jero dodo pancen marakake arep kopiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kamas pupusen rasa tresnamu. Apa iki satenane takdirku sing jawake sliramu beda ati beda lambe. Wis padha nganti rasaku langsung ngomong becike kewilangan saka uripku. Mari pasang tangge bintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku saburane yen gawe lara atimu. Ayo naik Mas Irfan. Asik. Munggah kene, munggah kene, munggah kene. Ayo. Sesak ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kemas pupusen rasa tresnamu. Ayo Mas ya. Wis kadang nganti rasaku Mas rungokno tengisku becike kewilangan saka uripku. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. Ya boleh nyanyi dulu. Oke, sing nyanyi sing isin ngono to karepe to.